bareng weruh. Nek kudune sing sigrak ya truk ya. Ha iya. Lagu dangdut ora karo dijogetine aku ora marem. Oke, men semangat ya. Oke. Seneng aku. Ha iya. Dibukane ora langsung wae nembang dhewe joget dhewe kaya nek kowe nang sumur ae lho. Tahu ora tahu wae. Ah semisen aku. Aku pas adus njaba kae ya. Heeh. Weruh nang ngono, weruh kowe iki wong tuwa kuwar-kawer. Karo nembang ora. Oke, aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan. Bareng-bareng lambe abang terus kekiwang tungtang. Waliyane tunggang aja ngece, mbok aja ngece. Yo, lamun ngece. Oh, cek awale tembe burine. Waliyane lamun ngece matane gareng sirang matamu. Gayeng to? Ora gayeng ora. Nyenggol mripate kakane. Terus kok nyenyet? Kowe biasane iki mengomentari aku. Wis ora tak komentari ora. Ngopo? Iki isih suwe lagi jam 2 kok. Bubar setengah 4 isih karo tengah jam. Lumayan iki ayo nggo gojek-gojek. Terus, apa sebabnya kucingnya kok melumpat? Ora weruh. Ngopo kok kucing iki seneng greh? Mergane apa nek kowe ngerti? Aku wis seneng kok ndak tak takon kucing. Dene kok kepruk watu ndasmu. Mau nyeneng itu ora. Mangkelake aku. Dirambati uler apa sing langsung teksek. Wah lah iki angel. Jane aku ngerti kok jawabane ning tak gawe ra iso. Apa, Gong? Dirambati uler jalan sandonge. Ya. Digeguyu dhewe. Ya nembangne ya terus. Moh kesel. Wis. Iwak apa sing ra iso renang? Oh kabeh iwak iso renang. Ono sing ra iso renang. Apa iwak abon?